maweh raras renaning driya mengko suraos kados pundi dene mekaten wiyosing pangandika Paduka Kanjeng Koko Prabu ngemuti bilih para Pandhawa menika bebasan ngendika seklimah tindak sepecak boten nate kantun tansah tetarosan lan Paduka Kanjeng Koko Prabu nanging sabab menapa dene Paduka paring dawuh bilih badhe nyuwun senjata pitulung dhateng para Pandhawa menapa boten nami kuwalik Koko Prabu yayi nun sewu wale-wale menapa mugi andadosna ing kawuningan bila sampun wonten tigang candra tenggal gandika dinten sak mangke menika negari Ndarawati kados nampi welaking Jawata negari Ndarawati nados nampi pagebluk kathah para kawula ingkang enjing sakit sonten ketiwasan sonten sakit enjing kapralaya mongko sampun madal saliring usada sampun boten kirang-kirang anggen kula budidaya ngarawakaken para brahmana winasih sewa sugata miyang para nimpuna supados nambak rengkananing para raja parandiring katindaken gagar wigar tanantuk karya mangsa kala ingkang sampun kula tetepaken ingkang raka nglampahi sare narite sesemek ron raja mula bebantal bata sarimbak jroning nglampahi semedi menika kala wawi ingkang raka nampi sasmitaning Jawata bilih negari Ndarawati saged waluya nirmala temajati jati temah mulya menawi para Pandhawa ingkang suka sak biyantu bot repotipun ing Raka Ndarawati yayi. Nggih, yayi. Mboten marep-arep bawisan dhateng aturipun Nyai Kresna menika babar pisan mboten. Namung sanget boten kinten wanjenjing. Nyai Prabu Ndarawati sampun kepareng rawuh wonten negaring Mandura sarwi tawang waspa. Sareng kula dangu. Menapa to sababipun dene Kresna sumandhaten negari Mandura? Niatipun pancen nedya nganti dhateng Raka ing Mandura minangka dados saksi tama badhe aturipun Nyai Prabu Ndarawati ing kunjuk Paduka Nyai Prabu Samiyaji. Mboten namung kula badhe ngetingalaken labetanipun Nyai Kresna babar pisan mboten. Namung sampun marambah makaping-kaping pendak-pendak Pandhawa menika nampi pepeteng. Nyai Prabu Kresna ingkang saged madhangaken pendak-pendak Pandhawa menika nampi ribet. Nyai Prabu Kresna ingkang saged ngudari ribet menika kala wau. Ateges antawisipun Ngamarta Ndarawati menika kali-kali ing ngatunggal tiganipun ngemor menika Mandura. Mila seru sanget sinambya metang dhateng lelabatanipun Nyai Kresna kula matur kersa Paduka Nyai Prabu wonten suka liraning penggali Paduka Nyai Prabu kepareng ngamaring ngampil wujuding pustaka jamus miyang jimat kelima sada sakmangke menawi badhe dipun aturaken dening Nyai Prabu Ndarawati menika nyatanipun magepokan ing lehen pustaka jamus kelima sada. Koko Prabu kasinggihan mekaten namung semantena kula badhe tetarosan langkung rumiyin kalian kadang-kadang kula sekawan jernyatanipun Pandhawa menika sekawan cacahipun Werkudara nggih piye Dimas miturut petungananing Siadi wah yen pancen Werkudara mbok dawuhi munggah gunung jegur segara aku ora bakal wegah waton dadi sarana waliyaning praja ing Mak Ndarawati aku saguh semanten ugi kula Koko Prabu nadyan bebasanipun manjing tumangangan kula mboten badhe selak waton dados sarana waliyaning praja ing Ndarawati semanten ugi kula Koko Prabu kadawan beto barang kang awrat kula mboten badhe selak wonten dados sarana waliyaning praja ing Ndarawati semanten ugi kula sagah nglampahi ingkang tebih kinados sarana waliyaning praja ing Ndarawati Koko Prabu ingkang mekaten mugi kepareng mbabaraken Pandhawa kedah menapa tuwin magepokan kaliyan pustaka jamus miyang jimat kelima sada jumbuh kaliyan dawuhipun Koko Prabu Mandura yayi pare-pare menapa sasmitaning Jawata ingkang sampun kula tampi negari Ndarawati saged waluya nirmala temah jati jati temah mulya menawi ingkang Raka Ndarawati amboyong
Pusaka ngamarta wujuding pustaka jamus miang jimat kelima sada. Badhe kaboyong dhateng negari Ndrawati kasinggihan mekaten. Wondene badhe pigunanipun menapa? Wanter sabdaning dewa ingkang sampun kula tampi. Negari Ndrawati saged padhang menawi pusaka ngamarta pustaka jamus miang jimat kelima sada menika dipun dadosaken tumbal wonten ing praja Ndrawati, Yai Prabu Ngamarta. Sigra-sigra yen premana kanca sigra raken awang sesangka Nalindra Pekmarwa sing sang Katri kumulung Katri kumulung mangrempak ing wadya Kurta kurore kagiri-giri Ranggana magawi gelar Didemadaning Pasewan Agung. Nalika semanten samya midhanget sabdanipun Nata Agung ing Ndrawati, Sang Nata Prabu Sri Bathara Kresna. Ndadosaken legep tiasing nata ing amarta Prabu Darmakusuma. Datan mubah, datan musik nganti kaya Pratima Kencana. Pratima tegese golek Kencana Mas Sumara cayane nganti kaya golek Kencana. Nglenggahi kanyut pinangka wardu kanyut ujane waganten wardu jarama Kencana minangka durung abang idul-idul manding dasaring Bertala. Kasaru geger njaba piyak ngarsa tangping mriko seban punamu apa to kang dari darunane ora numacanmu ora nggih Gajah Medha saka Wandilan kejawi namung swanipun utusan sing karang kadempel nenggih putra kinasipun Lurah Semar Badranaya Lurah Petruk Kanthong Bolong sumawana ki Lurah Bagong nyerpepeh pindha sata matarangan akarya cingak kang samya mulat mangun mreng para kawula kanca piyak ana daya minggir jaluk dalan minggir
Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ae ana bale lumut ambraganggeng awita dencengan Koko Prabu dereng ngantos paripurna anggen kula nampi sabda pangandika paduka menika kadidene wonten sowanipun Panakawan Petruk ingkang abyantura ngersa paduka tuwin ingkang rayi Koko Prabu jagat pasisaning Bathara Wayapura jagat kula ugi kaget Yayi dene Petruk sowan mongko tanpa tinimbalan nanging Petruk menika panakawanipun para Pandhawa Petruk menika panakawan Ngamarta mila awon salepat leres tumuli katimbalana menapa wigatosipun sowanipun Petruk wonten Praja Ngamarta Koko Prabu lenggah ingkang langkung prayogi kula nedya ndangu dhateng sowanipun Panakawan Petruk Yai Prabu kula semanggahaken Petruk kanthong bolong sawise asu ingkang dadi napas sasat ingkang dadi riwe padha raja sapraptanira Panakawan Petruk kanthong bolong Nunamit pasang Kalimantabe tinebena ing ladoni dumawahing tawang tuwang sinuwun linepatna ing tulak manu menawi wonten lepatipun ingkang abdipun Petruk diagung pangaksami jar kula menika namung Panakawan kula menika namung batur menawi wonten lepat patanggen kula sowan kiranging tata krami kiranging unggah-ungguh nyuwun pangapunten kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk iya Petruk ndak tampa ora liwat pangestu ning Sun Tampanana kula pundi nggo jimat paripe dayana ning kasantosan amawakono kabagyaning gesang kula Panakawan Petruk iya prayoga nunggonmu lungguh nun nggih sampun boten kirang prayogi sinuwun Panakawan Bagong padha raja sapraptamu Panakawan berkah pangestunipun sinuwun Prabu Darma Kusuma nering sambikala sowan kula tebih saking Rubededa kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk menawi wonten klentah-klentunipun anggen kula ngabiyantara jer kula menika namung batur kula namung Panakawan sinuwun iya Bagong ora dadi ngopo ndak tampa sira ngaturake sembah pangestu ku Tampanana kula pundi nggo jimat paripe dayana ing kasantosan iya Panakawan Bagong prayoga nunggonmu lenggah sampun boten kirang prayogi sinuwun Petruk kanthong bolong padha raja sapraptamu pangestunipun Sinundarawati wilujeng bekti kula kunjuk sinuwun iya Petruk ndak tampa pangestuku Tampanana ya Petruk nggih kula pundi nggo jimat paripe Panakawan Bagong padha raja sapraptamu Sinundarawati menika iya Bagong wah nggih wilujeng den bekti kula kunjuk iya Bagong nak tampa pangestuku Tampanana ya Panakawan kula pundi nggo jimat paripe dayana ning kasantosan Petruk kanthong bolong padha raja sapraptamu pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk ya tak tampa Bagong padha slamet pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk ya tak tampa ning kejaba saka kuwi aku tak takon karo kowe Bagong wonten dawuh kowe iki wong tuwa apa bocah nun iki tiyang sepuh nek wong tuwa lek mung ngabdine negara Ngamarta ki wis suwe apa durung wala wis ora iso diitung Den lek kula ngabdi niku wiwit Ndara Pandhawa isih cilik ngantos Ndara Pandhawa saiki pun dewasa kula ngabdi Ndara Pandhawa mestine kowe ngerti tata krama. Ah mestine ngertos. Kena ngapa kowe sowan ratu ora laku dodok. Malah Yai Prabu Darma Kusuma mbok jak salaman iki ambek ratu iki kancamu apa piye? Nah kuwi gong masalahe ning kono kuwi. Wong nek ora ngerti tata krama iki kaya ngono kuwi. Terus
Niki pripun? Nek pun kebacut kula jak salaman pripun? Kudune kowe ngerti tata krama. Dikopati ladan para kawula liyane mbok menawa sowan marang Nalendra. Sowan Nalendra ki eneng tata kramane, eneng unggah-ungguhe, laku dodok nyembah. Arep dikaya ngapa? Kuwi Nalendra ingkang mangreh para kawula sanegara Ngamarta. Kuwi sesembahmu, kuwi junjunganmu. Oh nggih, nyuwun ngapunten nek wonten lepate. Sesune ora dibaleni. Mboten. Kapok kowe. Mau rasah melu malah aman kok. Saiki melu dukane Ndara Baladewa. Kok sik aja ngono. Sinuwun Mandura ki duka terus aku muni nyuwun pangapunten ki maksudku wis ben gek lerem. Ning nek aku kon mangsuli dadi digeger iki engko. Dadi geger mergane. Lho, dasarku ana. Dasarmu apa? Sinuwun Darma Kusuma tak jak salaman ki ora gerah penggalihe, ora lara atine. Kok iso? Nuwun sewu sinuwun. Apa Bagong? Kula nyuwun ngapunten wau kula ming salaman. Ora dadi ngopo? Do krungu ora kowe? Ha. Iki nek tak teruske rame lho iki. Ning mergo aku ngajani karo Sunan Prabu Mandura, aku wegah teruske. Wis perkara diketok semene. Wong sing tak jak salaman kowe meneng wae, ora nesu kok. Wong kono-kono geger iki jane nuwun sewu, dheweke iki statuse apa ning Ngamarta? Gong wis. Wis kowe kok sing marai. Iya ning aku wis. Wis aku ora takon meneh. Dhek iki ya jaya, aku ya jaya, padha-padha entuk wedang segelas. Ngono lho. Tur panjenengane iki Nalendra Liyan Praja. Iki bosku, iki juraganku. Saben dina tak mong, saben dina tak tutke. Wong dhek tak jak salamane ora masalah kok wong kono-kono geger. Kuwi lho sing tak ora tepati tak senengi. Dheweke ora ngerti piye to kedekatanku selama ini. Hah? Selama ini. Kuwale. Selama ini karo Sunan Prabu Darma Kusuma. Nggih Den nggih. Iya Bagong. Sapa sing meteki sukune nek kesel? Oh. Asu, aku. Piye? Awang ora ngerti dume aku salaman kok ora. Iki lho, ratu sing ora tau kepengin disembahi kaya ngene iki. Mergo dhek sadar Sang Prabu Darma Kusuma. Sang Prabu kuwi artinya pelayan. Dadi dhek sadar dadi ratu kuwi ora dadi sesembahan ning nglayani karo masyarakat. Ngono kuwi sing apik. Jejak salaman masyarakate ora masalah. Apa dume dadi ratu kudu disembah-sembah, kudu didok laku dodoki. Nek Sunan Darma Kusuma sipate ora ngono. Nggih sinuwun nggih. Iya. Oh, wis. Koko Prabu? Nggih. Sampun to. Menjenengan menika ya senengane gawe perkara. Wong nyembah ya ora apa-apa, ora ya ora apa-apa kok menjenengan menika geger. Lho, sirku ki ming jejeke marang pernatan hukum negara Ngamarta aja nganti kawula liyane padha melu-melu. Nek kawula liyane do nyembah mboten napa-napa. Kula niku mergo saking cedhake kok. Dadi ora masalah. Ya wis, ya ora perkara ya wis aku ming takon kok. Ora usah getak-getak. Omongan alone iso. Nek ora apa dadi perkara ya wis. Ngono penak ora apa. Omongan sero iki marai tensine munggah. Kuwi sing marai do ora rukun ki omongane do sero-sero ngono kuwi. Lembah Mana andhap asor kuwi sandangane wong Jawa. Non inje, oh inje, oh mboten, ngono kuwi apik, sing diwangsuli ya kepenak, sing nampa pangandikan ya ora bakal runtik atine, urung-urung kok. Ha iso, ora apa-apa. Ngono sing dak omong mesti nesu. Monggo katuran dahar, sak-sak wontenipun. Ayo kono, tok gagelak kono, ayo ora penak. Koko Prabu? Nggih. Nadyan namung seklimah nanging lebet lho aturipun Bagong menika. Jero ayo. Ora jero ora main. Petro, dalem, slamet. Wilujeng bekti kula nggih, Den. Yo, Bagong. Nun, slamet tekamu. Mantenipun Ndara Werkudara wilujeng. Yo, penakno. Sampun mboten kirang kepenak. Lho, kata-katane rak ketok nek cedhak to, Tru. Slamet lho, slamet. Kono pangkate dhuwur lho, senopati lho. Senopati Ngamarta iso Ndara Werkudara lho. Nek karo awake dhewe slamet, Gong, slamet. Ora dadak Bagong. Sak tekamu tanpa kanyono-nyono kowe padha slamet niring samping kula ora perlu aku tegese malah kokean kata-kata ning ora masuk. Ha iya ya wis bener penano lungguhmu Bagong sampun mboten kirang prayogi. Yo Pono kawan Petruk Raharja pangestunipun Ndara Janaka wilujeng Bagong slamet wilujeng Den bekti kula kunjuk. Iya tak pompa prayogakno nuni nggih Petruk Bagong padha Raharja Bagong Petruk padha Raharja. Wis aku sik, Gong. Kae kon tertib le nimbali kae.
Kontrete piye? Sing ngarep kok Petruk Bagong, sing mburi kok Petruk Bagong. Ku nek lesen nyauri bareng, ayo. Petruk Bagong padha Rarjo. Nah, kowe sik, Truk. Wilujeng Ndara Kembar bekti kula kunjuk. Wilujeng Ndara Kembar bekti kula katur. Iya, iya. Pangestuku Tampanono. Iya, iya pangestuku Tampanono. Petruk dalem sinuwun. Eneng apa dene sowan mongko tanpa tinimbalan. Kembar munjo atur sanipun Sinuhun Prabu Darma Kusuma lepat diagung pangaksami. Iya, iya Petruk ora dadi ngopo. Murugake matura. Wale-wale menapa sinuwun? Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, namung dapur kula menika dipun utus dening Bapak Semar. Bapakmu utusan nglawan sira, lho nggih. Ya gene utusan apa? Bapak menika nuwun sewu. Kula tak nirokke suarane Bapak, ampun nganti wonten tetembungan undhaking pawarta sudaning titipan. Undhaking pawarta sudaning titipan kuwi piye? Upamane undhaking pawarta upamane jaman sakmangke menika sampun lembrah. Kidul desa ana ula gedene sak jempol, mengke tekan tengah desa ana kabar ana ula gedane sak lengen. Mengke tekan lor desa wis ana kabar ana ula gedene sak glugu. Kabar kaliyan kasunyatan menika mboten sami utawi jaman sakmangke dipun sebat hok. Kirek tunggulmu kuwi. Hok iki kabar ora nyata. Sudaning titipan menika malah sampun dados adat budayanipun kula lan panjenengan. Tegese piye? Saka dhuwur grojok-grojok tekan ngisor tetes. Menika sampun kelampah wonten pundi papan. Ning saged dipun icali. Iya. Mula napa sing dikandikake Bapak ajeng kula aturke kanthi waloka terwaca mboten ajeng kula tambahi, mboten ajeng kula sudo. Bapakmu kena ngapa, Petruk? Bapak menika sampun wonten setunggal candra menika kaya wong lara ning ora lara. Kaya wong masuk angin ning jane waras. Longok-longok wonten ngajeng griya, tenguk-tenguk ora mubah, ora musik, mboten siram, mboten nindra utawi sare, ming tetenguk wonten ngajeng griya. Pendak-pendak dicaosi daharan mboten didahar, dicaosi unjukan mboten diunjuk. Mung tenger-tenger kaya wong nuwun sewu, kaya wong arep lali pikiran nika. Kaya wong ngajeng stres. Hakahanan sing kaya ngoten niku ndadekake kuwatiring Petruk Gareng kalih Bagong. Tumuli kula ngejak kakang kula Gareng yo reng yo Bapak disowani yo Gong yo. Wong telu sarujuk sowan kersanipun Bapak terus nyuwun prisa kalian Bapak, Pak, eneng apa? Bapak kok sedih iki jane mikir apa? Menggalih apa? Nek Bapak kuwi duwe pepinginan ngendika karo anak-anak. Mergo wong urip ki cakra manggilingan, Pak. Nek bocah-bocah biyen isih cilik tok dulang, tok gula wentah, tok ajari omong, tok tetas kaya iso mlaku lan mlayu. Lah saiki bapak iki wis sepuh dadi tanggungane anak. Nek anak wis do mentas kabeh. Mula nek bapak duwe pepinginan kuwi, bapak paringa dawuh pengen apa, kersane piye, mengko anak-anak sing budidaya nyukupi apa sing dikeparengake dening bapak. Bener Petruk, nggih. Ha, bibar menika, bapak menika turang klekel-klekel unjal ambegan, jupuk rokok. Terus bareng niku paring pangandikan kalih Petruk. Ngene ya, Le. Jane aku meneng wae iki aku ora mikir kowe, jane aku meneng wae iki aku ora mikir kulawarga, aku ora meneng wae iki aku ora mikir apa-apa. Ning aku mikir marang kahananku. Lho kahanan bapak sing pripun? Aku ki mbiyen nek gelem dadi dewa wis dadi dewa. Ning gandeng aku ki gandrung marang karukunan, gandrung marang katentreman, gandrung marang kamanunggalan mula aku trima dadi pamong. Momong para satri ngatetken ati suci pepayung budi rahayu. Wiwit saka Sang Marteng jagat Prabu Rama Wijaya tak mong wis paripurna. Terus aku momong ya kuwi mbah-mbahne para Pandhawa. Nganti tekan para Pandhawa iki sing paling suwe tak mong. Sing paling suwe nampa pangudangku kuwi para Pandhawa. Wiwit kuncung nganti gelung, wiwit jabang nganti claprang. Kula nuwun sewu. Pandhawa ki satria ngatetken ati suci pepayung budi rahayu. Nganti Pandhawa entuk negara Ngamarta, aku melu mukti ngawibawa melu dandan negara Ngamarta. Ngamarta kuwi mbiyen negara ingkang adil, makmur, warata, tias bagya mulya, manunggal tetunggalan. Kerukunane kebak ana ing negara Ngamarta wekasan disebut negara ingkang gemah ripah loh jinawi, karta, tata, tur raharja. Iya Petruk, nggih. Ning jaman saniki kok wis beda. Semar niku susah, aku susah, Truk. Nek ndi wis ora ana kerukunan, nek ndi wis ora ana katentreman,
nen ndi ora ana kamanunggalan kabeh mung bujung marang karep pribadine mongko mentala ngidak-idak sanak sedulur ngidak-idak tangga teparo ngidak-idak kanca rowange perkara bab ingkang sepele malah kepara akeh-akeh ming perkara dhuwit ewon wae nganti mentala ngilangke nyawane sanak kadang sedulur. Lah kaya ngono kuwi ndadekake prihatin atiku. Mula Ngamarta ora tentrem, nek ndi-ndi regejegan, nek ndi-ndi padha bentak sirah, nek ndi-ndi padha tukar padu merga perkara bab ingkang sepele. Kahanan Ngamarta ning kaya ngene iki nek tak nengke wae ora nganti sak siring bawang sak umuring jagung sak uruping damar Ngamarta ki bakal rubuh remuk bubuk dadi rempon. Nek Ngamarta rusak sing dicucuh sapa? Semar. Sing dilumputke sapa? Semar. Mula iki dadi tanggung jawabku. Ngamarta pengen tak pulihke meneh. Ngamarta kepengin tak balikke meneh dadi negara ingkang kebak karukunan, kebak katentreman. Kawulane padha urip matsinamatan daya dinayan tunggal cipta rasa karsa lan karyane ora nyawang bedaning panembah ora nyawang bedaning kulit ora nyawang bedaning tata basa ning kabeh tetep manunggal tetunggalan sayuk rukun ngangkat negara Ngamarta niku karepe bapak. Mula aku pengen bangun kayangan. Lah bareng bapak ngendika kaya ngoten niku lho kaget. Bapak ki wong sekeng bapak ki wong ra duwe kok arep bangun kayangan ki mengko gek-gek njaluk bantuane anak-anak. Monggo uripe anak-anak ya ora urung pernah kok dijaluki bantuan kan bapak ki mak rekoso to malah. Ning sadurunge kula matur bapak wis ngendika kaya aja kaget. Aku bangun kayangan ki ora kok papan sing magrong-magrong. Dumadi saka jamrut hergeni mutiara mas kencana ora. Ning aku bangun kayangan iki pengen bangun papan sing uripe para menung titah mau embane kaya eneng kayangan. Kayangan iki kebak ing karukunan, kayangan iki kebak ing kamanunggalan, kayangan iki kebak tresna asih marang sak pepadane, kayangan iki ora ana rasa diya dineya, ora ana rasa memungsuhan, anane mung tetunggalan nyawiji. Tunggal tekad, tunggal sedya lan tunggal karsa. Menika gesang wonten ing kayangan. Lah aku pengen mujudake negara Ngamarta iki kawulane uripe kaya ngono kuwi, embane ana ing kayangan. Kula terus mathuk Gareng ya cocok, Bagong ya gathuk. Lah terus pripun, Pak? Nek pancen pun niat kaya ngoten, syarate pripun, sranane pripun? Kowe tak kongkon. Aturana Pandhawa lenggah ning negara Ngamarta Karang Kadempel. Aturana Pandhawa rawuh ning Karang Kadempel, sinambi mundi pustaka jamus miyang jimat Klima Sada. Kok Pandhawa dadak rawuh teng Karang Kadempel wi gatose napa, Pak? Truk. Ora butuh dibuyuki Barana Picis. Kawula ki ora butuh dibuyuki apa-apa, diwenehi derajat pangkat. Ning kawula ki butuh dicaketi rasane, butuh dikaruhke atine karo para pengarepe. Nek Pandhawa ki tansah cedhak karo para kawulane, ora mapan ning kutha Goro Karang Pradesan, nadyan ning Parateden, ana ing pagunungan, dicedhaki rasane, ditanting atine. Karepmu piye? Sirmu ngopo? Ayo to, tak tampa apa kampang gresahmu para kawula. Niku kawula bakal percaya karo pengarepe. Nek pengarepe kaya ngoten niku kawula bakal sengkut gumregut bangun praja, bangun negara, mujudake negara ingkang adil, makmur, warata, tias bagya mulya. Ngoten. Mila sowan kula sinipun Prabu Darma Kusuma menika ujuping manah kula namung ngestu padha dawuhing Bapak Semar keparenga sinuwun Prabu sak kadang kadheyan kula dherekaken rawuh wonten ing Karang Kadempel sinambi mundi pustaka jamus Klima Sada ngrancakaken wewangunanipun Kyai Semar Badranaya anggenipun kepengin bangun kayangan wonten negari Ngamarta mriku supados mujudaken kawula ingkang adil makmur warata tias bagya mulya ayem tentrem mboten wonten menapa-menapa cekap semanten atur kula kunduraken dhateng Pranatacara matur sembah niku. Pranatacarane sapa itu? Ora ono aku ya ming mbangane keturunan omongan aku nang pikiran ki turahe wis ngono kuwi kok. Petro dalem apa ingkang dadi panane bapakmu kuwi luhur. Nggih, kula dhewe ya kula niku purun diutus teng Ngamarta merga kula pikir gayane bapak niku apik kok. Iya pancen bener Panakawan. Nggih. Ning gandeng Pandhawa kuwi 5 cacahe. Nggih. Aku tak taren karo Werkudara Janaka lawan kembar dhisik. Oh, menika langkung prayogi. Mergi menapa-menapa niku dadipun rembag. Apa-apa menika dadipun rembag. Sampun ngantos mutusaken sawenehing bab menika namung panjenengan tok, mengke ndak mboten prayogi kedadosanipun. Panakawan iya. Werkudara, nggih. Piye Dimas sira wis midhanget aturi Petruk?
miturut Dimas Werkudara piye? Wah, Petro. Nun. Gegayuhane bapakmu wibak apik lan becik lan luhur. Mula kandha karo bapakmu. Yen pancen butuhake prabeya, aja saka bapakmu. Ning bapakmu ndak aturi supaya Nawu Bondo Jodipati ora bakal wegah lan ora bakal aku mingkuh. Aku ikhlas lahir batin. Matur sembah nuwun, Petro. Apa yang dikarepake bapakmu matur marang Janaka mesti tak wujudi, Petro. Wonten kasembadan gegayuhane bapakmu. Matur sembah nuwun, Petro. Apa yang didhawuhake bapakmu aku sago. Petro, apa yang dikendikake bapakmu aku bakal tumandang karya. Aku sago, Petro. Ah, matur sembah nuwun. Lho Gong, kaya ngene iki lho. Wong nek pakartine apik tumindakake becik, balesane ya mesti apik. Berarti sinuwun Ndara-ndara Pandhawa iki ora lali karo labuhane bapak ya, Tru? Ora. Nyatane apa sing dikersake bapak, Ndara-ndara Pandhawa langsung nyaguhi kaya ngene ora. Tentrem to. Awak dhewe dikongkon ya ora kangelan, awak dhewe tekan kene ya ora kersa. Ngerti-ngerti kondur bareng karo para Pandhawa. Petro dalem nanging ewuh kaya pangrasaku. Lho sebabe sira ngerti dhewe Koko Prabu Ndarawati rawuh. Nggih. Iki uga bakal nyuwun ngampil pustaka Jamus Klimasada. Lho. Nun sewu. Sira Ndarawati rawuh niku ajeng nyuwun ngampil pustaka Jamus Klimasada. Iya, Petro. Nun sewu kagem napa? Ndarawati ketaman pegebluk. Bisane waluyane Nirmala Jati Temah Mulya yen to tinumbalan pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada. Mula rawing Koko Prabu iki nyuwun ngampil pustaka Jamus Klimasada kinarya tumbal wadaling negara, Petro. Nun sewu lho, Den, nun sewu. Pustaka Jamus Klimasada menika panggesanganipun para Pandhawa. Pustaka Jamus Klimasada menika panggesanganipun para kawula sak negari Ngamarta. Menawi panjenengan Sira Prabu Darmakusuma menika koncatan pustaka Jamus Klimasada menika nuwun sewu. Menika badhe apes kekiyatanipun wong sing ora seneng karo Sinun Prabu Darmakusuma, wong sing ora seneng karo para Pandhawa, menika damel cintrakanipun Pandhawa, damel pejahing para Pandhawa, bebasanipun angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Lho nuwun sewu. Saniki pustaka Jamus Klimasada menika namung kinarya tumbal. Sing jeneng dienggo tumbal menika nuwun sewu apike ming dipendhem niku ateges pusaka ora bali meneh marang praja Ngamarta, ateges Pandhawa kecalan pustaka Jamus Klimasada. Menika dipun penggalih. Ning nek panjenengan maringaken dhateng Petro, kula wis matur, pustaka Jamus Klimasada mboten pisah kaliyan para Pandhawa amargi ndara-ndara kula Pandhawa diaturi rawuh teng Karang Kadempel, tegese pusaka aman. Tur sedaya menika gumantung dhateng panjenengan. Wong ingkang dados nalindra menika Sinun Prabu Darmakusuma, panjenengan dados nalindra nggih kula sumanggaaken anggenipun badhe paring purba wasesa. Paring Sinun Ndarawati kula ya kudu nampa upama panjenengan milih dipun beto dening Petro sareng kaliyan para Pandhawa, Sinun Ndarawati kudune nampa. Menika sepisan. Iya, Petro. Kula nuwun sewu. Kok kula kaya ora percaya ya nek Ndarawati ketaman pegebluk. Petro nyatane mengkono. Mangke riyen. Merga saking perkara niku kudu dionceki, digelar lan digulung, diteliti aja nganti buntung tembe mburine. Lire piye dene sira matur kaya mengkono? Dasar kula wonten. Dasarmu apa, Petro? Nuwun sewu. Ngendikaning para pinter, ngendikaning para sepuh, ngendikaning para ulah agama, sing jeneng pegebluk tumama wonten sadengah papan menika ateges menika Gusti ingkang peparing. Mergi papan menika sampun boten saged dipun dandosi, ya papane, ya menungsane ora gelem manembah, menungsane ora gelem tumindak apik, menungsane tansah tumindak ala, menungsane tansah tumindak angkara. Mila papan menika tumuli dipun paringi pegebluk dening sing gawe jagat. Merga menika mujudaken ukumane sing gawe urip tumrap papan menika. Nika naminipun pagebluk. Iya, Petro. Lah saniki nuwun sewu. Sing marahi kula ora percaya. Sing marahi kula tida-tida. Negara liyane ora ketaman pegebluk kok negara Ndarawati ketaman pegebluk. Pegebluk ora bakal pilih papan. Leres. Nek sing dadi ratu niku ratu lumrah. Ning nuwun sewu sing dadi ratu menika Nalendra sing ketitisan dewa. Mongko dirising Sang Hyang Bathara Wisnu. Wisnu niku sapa? Wisnu niku anake Bathara Guru. Negara sing ketunggon Bathara Wisnu ketaman pegebluk niku kula nuwun sewu.
Niku ora aneh to. Aneh. Mergo upama ketaman kebegebluk niku ya saora-orane negara Ngastina. Ngastina niku ratune jahat, nayakane jahat, punggawane padha elek. Kawulane ya pakartine sak isoring dramaan. Niku nek ketaman pegebluk niki wong sing krungu memper. Mergo ratune watake angkara. Ning upama Ndarawati niku kondang ketaman pegebluk. Nika sing do teng angkringan nika do mempertanyakan. Lho kok iso? Padahal sing dadi ratu niku Titi Sang Hyang Bathara Wisnu lho. Kok iso? Mesti kata-kata kok iso niku mesti tukul teng mundi-mundi papan. Mokal. Lah kok iso karo mokal niku bakale tekan pundi-pundi. Ngoten. Mula kula nuwun sewu. Perkawis menika kedadipun petang kanthi ingkang langkung prayogi mangke mendak boten sae kedadosanipun. Ingkang salajengipun kula nuwun sewu. Titi Sing Dewa dadi ratu ketaman pegebluk angka kalih. Nuwun sewu lho sinuwun. Sakmenika kedung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti. Lho nuwun sewu lho. Ketoke runtang-runtung saben dina ning mentala nyilakake, ketoke gulang-gulung saben dina ning mentala nyuduk saka mburi. Mula kudu prayitna sing ati-ati. Kudu prayitna sing ati-ati. Nuwun sewu. Arep sira Ndarawati menika pendak dinten kumpul kalian para Pandhawa ning kula nyuwun pangapunten sing jeneng menungsa menika kedunungan ina lali salah apes lan mati. Sak apik-apike menungsa ana eleke, sak elek-eleke menungsa eneng apike. Mula nek jroning sampeyan diapiki prayitna bab eleke sinuwun. Maning jajalan sekurtaning bawana iblis lanat. Petruk. Petruk anu kolong. Wonten dawuh sinuwun. Kowe mau muni piye? Kowe mau muni piye? Ing ngatasé kowe menungsa, ing ngatasé kowe iki kawula, ing ngatasé kowe iki batur. Lha kok drangap-drangap sampun kersane Kyai Prabu Darmakusuma. Malah aku ngerti. Cetha nggonmu matur marang Kyai Prabu Darmakusuma kowe ngias karo Ratu Ndarawati. Kowe ngias karo Kyai Prabu Ndarawati. Gong, ana sing nesu e. Ha piye wani ra kowe? Ayo iki ratu aku ming kawula. Ora masalah derajat lo pangkat, Truk. Ming gumantung wani apa ora nek cara aku ngono. Kowe kok mikir masalah derajat pangkat to? Derajat pangkat iki ming sandangan to. Kowe karo Sinuwun Baladewa ki di mata Tuhan itu sama. Ora ana bedane ngono. Dadi nek kowe wani, dasarmu bener, ora masalah. Ora kuwalat ya. Kuwalat ki panganan apa? Wong jeneng kok ana dadak kuwalat. Nek ana kuwalate sanggane. Rasa wedi ayo waneni ya. Ya mau wis unek-unekke aku wis sore mau. Aku dunekke wong ora tata krama, dunekke wong ora ngerti unggah-unggah. Ya kok gede masuli. Ya. Nek nesu tenan tandangane. Waduh. Wani apa kowe? Mbok menawa. Mbok menawa dengkulmu, mbok menawa ora. Aku gak anggere kowe wani, aku wani, anggere kowe wani, aku ora wani, aku melu-melu kok wonge. Oh iya. Guys, masuli to? Ya. Nun sewu sinuwun. Panjenengan kok duka-duka kali kula. Mesine aku nesu karo kowe. Kowe ora ngerti tata krama, kowe ora ngerti unggah-ungguh, kowe ora ngilo karo derajatmu, kowe mengkere gedibal. Kowe suwane negara Ngamarta. Kowe butuh pustaka jamu jimat ki masa ora sang elek-elek karo Kyai Prabu Ndarawati. Padha-padha butuhke sing diwenang Kyai Prabu Darmakusuma. Arep dipanengke Sinuwun Prabu Ndarawati ya apik, diwenehke kowe ya apik. Lah nggih, niku adrene teng riku niku. Terus kula tak takon, sampean kok muring-muring kuwi sampean muring-muring perkara apa? Hah? Muring-muring perkara apa? Muring-muring perkara apa, Bol? Lho. Bol sapa? Baladewa kowe. Hah? Wangsulan kowe. Wong muring-muring ki kena, nesu ora masalah. Ning ana masalahe. Ora waton ngegas. Ha kene iku lino getaki wong emang digetaki ya, Tru. Ora wedi. Kula tak takon sampean muring-muring perkara apa? Aku tak takon karo kowe. Kyai Prabu Ndarawati ki sapa? Lho. Kyai Prabu Sinuwun Prabu Ndarawati ya Sinuwun Prabu Kresna. Lah iya kuwi apa? Lho, titah wong. Kersane pripun? Goblok. Karo aku iki apaku? Lah iki Gong, kuwi sontekke wae kuwi ketoke arep edan kuwi, Tru. Kok arep edan kuwi? Karo adine dhewe kok dadak takon karo wong liya. Wis nek ora eling ora kelakon to. Ya digoneng Dasmaskes. Dasmaskes ki apa? Kuwi lho sing mriksa kuwi lho Puskesmas. Pusmeyong.
Niki rayi panjenengan. Lah kene ngerti, lah nggih ngertos. Lah kok wani ngomong-omong Nyai Prabu Durawati? Lah kula ngomong-omong teng pundi? Kowe ngunek Nyai Prabu Durawati ki panjalmane mungsuh. Omongan kaya ngeten niku ukarane teng pundi kula tak takon. Ora ana ukarane kula ngarani Sun Prabu Durawati menika panjalmane mungsuh. Kowe matur. Kowe matur. Nggih. Iya nek iki Nyai Prabu Durawati tenan. Nek panjalmane musuh kedung jero iso dijajaki. Atine menungso sapa sing ngerti? Kuwi tegese kowe ngunekke yen Nyai Prabu Durawati ki panjalmane mungsuh ning mbok ubeng-ubengke ukaramu. Ya apa ora? Aku tanggap, aku ngerti. Nuwun sewu. Kula mboten niat kaya ngoten niku. Ning kula mengelekke Sinum Prabu Darmakusuma kudu eling, kudu awas. Sampun ngantos Sinum Prabu Darmakusuma menika nuwun sewu kejeglong dhateng kelampahan ingkang tumrap panjenenganipun menika mujudaken satunggiling pitulungan ning janjane malah ngrekasake awake dhewe. Kula nuwun sewu kula namung matur mekaten menika. Lah tegese kaya ngono kuwi cubriya Nyai Prabu Durawati. Perkara cubriya menika hak kula. Wong menungsa niku diwenangake nyubriyani karo sapa-sapa kok. Hak kula. Ngoten. Kula cubriya karo sampean mboten napa-napa. Kula cubriya kali niki mboten napa-napa. Sampean cubriya kali kula ora apa-apa. Niku hak sampean. Aja dibondo kamardikan ati kula. Ngoten lho. Kaya ngono kok njur ra entuk. Dume sampean ratu kok kula kawula ora entuk cubriya karo ratu entuk mawon. Sing ora entuke sapa? Mikir kowe. Ora watoni somong kowe. Ya terus. Kakang kowe. Insinyur ya terus. Ora no. Ora apa? Ora. Aku nek sekolah kae ngopo? Neng pasar. Dan kowe iki tak kira nek sekane fakultas e. Ayo neng pasar fakultas. Oh. Saiki ngene. Saiki ngene Petro. Pripun kula manut karo sampean. Kowe saiki tak jaluk bali. Lho, nuwun sewu, kula sowan menika mboten Sinuwun Prabu Baladewa sing kula sowani. Ning kula sowan Sinuwun Prabu Darmakusuma. Mila kula sedawuh printahin Sinuwun Prabu Darmakusuma kula badhe ngestakaken dawuh ning nuwun sewu bebasanipun sak keranjang koprak pangandika sampeyan mlebu kuping kiwa metu kuping tengen. Nuwun sewu panjenengan mboten duwe wewenang tumrap negari Ngamarta. Edian. Walah dalah. Malah wani karo nata mandur Prabu Baladewa. Nuwun sewu kula mboten wani. Kowe bali. Bali kowe kandha karo bapakmu. Bapakmu ki wong sekeng, bapakmu ki wong ora duwe, bapakmu wong melarat, kon ngilo karo cengele. Arep bangun kayangan ki sing duragat cengele bapakmu ki apa piye? Gong, bapak dunekke. Ngene piye? Bapakmu kae sing nganggo ragat cengele apa piye? Ngono kuwi, Gong. Kowe nesu ora? Ora. Lho. Mbok nesu. Sing bapake sapa? Bapak Semar. Babe Semar. Waduh. Heeh. Dunekke piye? Dunekke bapakmu ki kon ngilo karo cengele, ngilo karo gicoke. Arep bangun kayangan iki bapakmu sing ragat cengele. Sing muni ngono. Prabu Baladewa. Prabu Baladewa. Heeh. Truk, minggir. Mundur. Ya. Kowe iki piye to? Hah? Kowe iki ngopo nglakon aku mundur? Hah ngapa? Aku kok tengok kene iki apa? Aku ya mundur. Aku mundur apa? Wedi. Wong mau jarane kaya menang, Tru. Tenang. Nuwun sewu, Mas. Sampeyan omongane kok atos ya. Lho. Bagong iki. Ngopo dadak diganti kowe? Lho, Petro kesel. Aku sing kudu ganti karo sampeyan. Sampeyan muni piye? Mang baleni. Sampeyan ngendika napa? Mang baleni. Lho, kowe malang krek ning ngarepe Baladewa. Kowe ora ngormati karo Baladewa. Kowe ora ngajeni karo Baladewa. Mbok anggap aku ki apa parat? Sik, Mas. Ngene ya, wong Jawa ki ana tetembungan nek kowe kepengin diajeni ngajenono. Nek kowe kepengin dibasani basanono, nek kowe kepengin ditata kramani, kowe tata krama. Ana tetembungan nek kowe ora gelem dijiwit aja jiwit, nek ora gelem ditabok aja nabok. Sampeyan wis ora ngajeni kok. Dapur kowe kok tak ajeneni, Bapak. Kowe mau muni piye? Kowe mau muni piye? Tru. Iki mau muni piye, Tru? Lho. Aku iki kelingan ora. Aku ora do makler mau. Ngene iki, muni ngene iki. Muni piye rada dedakne? Ya. Petro. Kowe bali yo. Omong karo bapakmu. Kon ngilo karo gicoke, kon ngilo karo cengele. Bapakmu kok bangun kayangan ki. Bapakmu ki gablek apa? Sing nggo mbayar cengele kae apa piye? Edian. Aduh. Enggak kuat aku, Tru. Nek enggak kuat nesu, Gong. Aku nek ora kuat semaput e. Padune arep mundur. Mundur semaput ora. Muni ngono kuwi. Edan tenan Baladewa. Aku tak takon karo kowe.
Ora basa barang. Tuaku mbangane kowe. Aku wis dolan-dolan ngepit, kowe iki urung lair, Bol. Adi aku ora basa karo kowe ora masalah. Sing tak basani apa? Mekutamu kuwi. Sing tak basani apa? Derajatmu kuwi. Percuma nek kowe ora ngajari karo kawula kaya ngene iki. Ayo do keplak apa, Tru? Seneng karo omonganmu. Omong ngono kok nijoli dhuwit wae. Oh iya. Nijoli dhuwit wae. Keploki nek ora ana apa-apane percuma. Sadar ora kowe? Hah? Walah, Baladewa, Baladewa. Barang saiki kowe nganggo mekutha, kowe nganggo bintang nang pundak, kowe nganggo derajat pangkat blas. Kowe ora ngajari wong-wong sing kaya aku ngene iki. Kowe ora kelingan uripmu mbiyen nanti. Uripmu nang Widara Kandang, kowe dititipke karo Demang Sagopa karo bapakmu Prabu Basudewa. Mergo jaman semana war dipateni karo Kangsa. Ah ngerti kaya ngono, biyen tak keke Kangsa main modar. Ngerti nek sifatmu kaya ngono lho. Aku sing nutup-nutupi nek prajurite Kangsa goleki sampean, aku sing nutup-nutupi nganti totoh nyawa. Ning tekan semene apa? Kowe tau ngekai aku apa? Terus dong, terus. Ayo, semangkean ora. Kowe iki mbiyen cilik-cilikane ya nyunggi garu, nyunggi luku, nggawa kebo ngluku ning sawah. Sikilmu ya gupak blethokan. Kowe iki ya mbiyen wong desa. Bareng saiki lungguh kursi sithik wis glelengmu ra mekakat. Mbok sadar. Sadar ora kowe jaman semono ki moran nggon aku goleke wong 40. Kok nyoblos aku kabeh pokoke. Kowe njaluk apa engko tak turuti. Kowe omong, sok kene iki dideki toilet. Sok kene iki diaspal. Sadar ora kowe? Bareng kowe dadi sprene aku isih melangkring nang watu sprene. Ngrene bokonge sisi kena banyu mak nyes. Nyes enak banget ya. Enak. Saya nek esuk kae luar biasa rasane. Ha iya. Hah? Mula sampeyan iku kudune sadar ora sampeyan ae dhewe. Sampeyan ngene-ngeneke kula kewirangan. Kewirangan asli. Saiki arep ngopo? Taunana Windanana. Bagong ora bakal mundur yen to dikon bali. Bareng apa jenenge kuwi? Dar kowe ora. Tru. Nah aku rada kami sosolan gedhek cengle, Tru. Oh iya. Saiki kulino nek omong iso kekan gedhek cek ora lancar. Oh iya. Mula untuk dina iki nganti sing jenenge akon bali Bagong Tru. Taunana Windanana. Ora gelem mulih. Ora bakal aku omong karo Bapak Semar. Nek para Pandhawa ora nggawa pustaka Jamus Kelima Sada, ora bakal bali. Ambok pepalange ada kok wujud manusa cengel aja ndas. Oh ya. Nek ndas edan aku ya ya. Taunana Windanana najan dewa mudhun ning jagat dadi pepalange Bagong. Rawe katat Tru. Rawe tarandas malang-malang tak putung. Tetep bakal tak lakoni. Lho, kowe nanteng karo Baladewa. Apa kira-kira wani karo Baladewa? Oh, oke. Perkara wani dan ora iki, Tru. Wani karo ora ki kowe. Oh, aku piye kuwi? Aku wis anu wis guluku wis lara ya, Tru. Kanggo bengok-bengok ngerti kowe. Lho ta. Nek dirokoki ra ilang iki. Oh. Njaluk ora. Kari loro engko nang mulih. Oh iya. Wah, ngirit banget iki. Nun sewu. Kula sing dadi wakile. Blis iki jajane iki rembukan apa iki? Iki rembukan kok genti-genten iki piye karepe? Lah karena mungsuhe wong loro kok, Mas. Dadi aku kudu genti-genten. Ngene, pripun? Tak gawe sayembara napa? Sapa sing cilik gedene iso nguli kate dane Baladewa? Menang boyong pustaka Jamus Lima Sada. Nun. Sapa sing cilik gedene iso nguli kate dane Baladewa? Menang boyong pustaka Jamus Lima Sada. Muni piye wae, Tru? Sapa sing cilik gedene iso nguli kate dane Baladewa? Menang boyong pustaka Jamus Lima Sada. Tandingi, Tru. Semangkean. Aja gawe sayembara. Awak dhewe ya gawe sayembara. Sayembara mau apa le? Baladewa. Sapa sing cilik gedene iso ngungkuli kuwandane Petruk bayangan pustaka. Lha sik. Kok aku? Aku wis nang ngarep kok. Wah, kowe iki cilaka ora. Aku ora melu apa-apa kok. Ngoten sayembarane. Yo, iso nglake aku bayangan pustaka Jamus Lima Sada.
saniki. Iya, metu njaba, Mas. Sampeyan aja ngleleng. Kula arep paming ponokawan metu njaba. Jero. Aku metu njero ya. Ya sakaremu aku tak metu njaba. Metu njaba. Ayo, glancang mengko gane. Petruk wis metu karo Koko Prabu Mandura lah kok Bagong malah mbegogok nang kene. Kula tak takon, nek kula melu metu terus kula nyambut gawe apa wis? Lho, nyambut gawe apa piye? Ah genah to. Petruk mungsuh Prabu Baladewa. Terus kula ngapa? Nonton. Mresane isen no. Dikira kula ora melu-melu tanggung jawab. Terus karepmu piye? Ki kira-kira semene iki sapa sing kepengin gelut karo Bagong? Kok suaramu kaya ngono? Ning wis kok emosine wis tekan kepalane ora dira sapa-sapa. Ngono nggih, ya tak tarenke dhisik. Silakan. Werkudara. Kae ora. Gede banget Pidak modar kula. Gegeden nggih. Arjuna. Ora mungkin Ndara Janaka gelem kali kula kelengrengan kali kula niku bos juragan nggih, Den. Iya. Aku ora mentala. Prisa piyambak. Lah terus sapa? Ndara Kembar ya ora bakal kersa gelut kali kula. Niki lho. Sinuwun Ndarawati. Mestine Petruk kakang kula, Baladewa kakangne Kresna. Lho, kakang mungsuh kakang, adi mungsuh adi. Wah, geger rame. Wani tenan. Wani cah kendel. Koko Prabu wonten dawuh dipun tantang Bagong. Bagong madhep rene. Wah, sampean dereng nyoba kok medhep penane madhep ukuran ngenten iki. Omong-omongan niku. Ora weruh raine, anane waton sero-sero. Kowe nantang aku apa piye? Ana sampean selo? Lho. Wong perang kok selo karo ora ki piye? Ambangane ora ana kegiatan. Nek pancen wani tenan ming ngurene, oke. Wis nek ra tegeli ngene wis ben sisar geger. Petruk ya mudar saka tangane Sinuwun Prabu Baladewa, aku mati saka tanganing Prabu Kresna. Dimakamke ning Taman Makam Pahlawan. Ora gleleng. Kai gendera putih. Sirna Margolayu. Ayo, nen di papane wong neter kadidane pancen kuwi arep nantang karo Sinuwun Ndarawati. Temu ndi? Papane wong neter kadidayan. Wani tenan karo aku, sing tak wedeni apamu? Lakon tiban senjata cakra ora mati aja Duntanata Ndarawati. Wah, iki janjine ora nganggo pusaka kok, Mas. Iki janjine mung gelut biasa kok. Ora nganggo pusaka, nganggo pusaka kula emoh, kula wegah. Menang sampeyan. Lah aku senenge nek gelut nganggo pusaka kok. Wah, surat jireng getih wet. Nggih kira-kira sawang saka adono. Oh, mama ora sida. Iya. Lah terus karepe piye, Bagong? Nggih pun ngoten mawon kula tak nyuwun pamit nggih Sinuwun. Iya sing ati-ati. Ning panjenengan perlu menggalih. Antaraning Semar karo Sinuwun Ndarawati abot pundi? Pun ngoten mawon. Mang pikir, mang penggalih lelabuhane Bapak, mang penggalih napa sing mbok ditindakake Bapak? Kali mang penggalih lelabuhane Sinuwun Ndarawati. Suwe sapa? Lho. Nggih? Iya, Bagong. Matur sembah nuwun. Pareng. Iya. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Menawi ya Sinuwun kula nyuwun pamit, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ndara Werkudara kula nyuwun pamit. Yo sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ndara Janaka kula nyuwun pamit. Iya Bagong sing ati-ati. Ndara Sedewa kula nyuwun pamit. Iya Bagong sing ati-ati Bagong. Sampun Sinuwun mangke ndamel kedelarung-delarung mboten prayogi kedadosanipun, pareng kula nyuwun pamit madal pasilan. Iya Bagong, pareng. Iya. Nek ora nganti kaya ngoten niku wis Petruk niku bola-bali wis nang di papan anggere ana daya padha daya barengi Petruk mesti geger. Dewi ngenane teng pundi? Ngastina ya ngono. Ning Ngastina nggih. Jaman kapan? Jaman takon Ndara Garukaca niku lunga-lungane teng pundi? Wah, tantang-tantangan karo Durna kula ya semelang. Ning untung ya iso dicandhet arang cah nika wis waton iso waton
ming gegaran kendel tok. Iya. Pun nggih? Iya, Bagong sing ati-ati. Pun Den? Iya, sing ati-ati. Lho pamit nggih, Bos. Iya, sing ati-ati. Bareng Den. Iya sing ati-ati, Bagong. Iya sing ati-ati. Aku balise ya 6. Nggih. Nomormu ijek sik mbiyen to? Tasih. Tak hubungi kok ora tau iso. WA aku ora nyemplung WA-mu. Nggih. Pun ngatur mawon kula tak medal jawi. Iya sing ati-ati, Bagong. Jan aku gumon tenan. Mau ya wis tak jawel mau nika. Aja wani karo Sinur Mandura. Ning ngeyel Petro ki anggris emosine angel dikenjaleni. Mula-mula ning bareng. Iya sing ati. Lha yen pamit nggih. Iya sing ati-ati. Lha yen pamit lho. Iya sing ati-ati. Iya sing ati-ati, Pak. Iya Bagong sing ati-ati. Nggih, wis ati-ati. Wah, wis ngono wae ah. Ndak selak kesuwen iki. Wis jam yamene ora gek rampung-rampule jejer. Lho nika. Petro malah pun gawa glugu nika. Napa mboten nyemelangi? Endi Bagong? Nika. Wah niki nek mboten ndang kula cegat. Sisi nuwun Mandura iso digebuki nganggo glugu ale Petro. Sing ati-ati. Parang nyon pamit sino. Iya Bagong sing ati-ati. Pun nggih, Den. Iya. Pun nggih. Iya sing ati-ati. Ndara nyon pamit. Iya sing ati-ati. Ndara kula nyon pamit. Iya sing ati-ati, Bang. Wah, nyon pamit nyon tambah pangestu. Oh senes kok, Den. Wong ngunggahke usuk. Mulai dan Nggih, pun nggih. iya. Pun Ya, mbuh, ya. ya ketoke dipamiti ora lahir batin to. Kowe pamit kok bola-bali. Amit bola-bali. Kok ora tanggap to iki? Semelangku. Kula niku lek semelang kuwatir nek kula mungkur dirasani. Sing ngrasani sapa? Sampean niku. Lha ngrasani piye? Aduh, Bagong mau kok Urung tak kei idit. Ngono. Enggak ya. Ada. Ayo. Areng guyu, ayo. Aku ngguyu ki merga weruh polahmu. Wong kok iso wae ming arep njaluk duit kok trobos kono trobos kene. Carane dhewe-dhewe. Sing arep ngrasani iki ya sapa? Wong ora ana wong ngrasani kok. Ora gara lho. Ora. Oh ya wis. Ya pun sekecake ora ndek perasaan. Ora ngrasani blas wis ora ndek perasaan. Menengo wae ku anggere bali dene tak dupake. Bocah kandhanane ngeyel batur kok wangkali ra jamak-jamak. Yayi, kula wonten dawuh. Sak pengeripun Bagong kliran ana kula madal waselan kepareng paduka badhe menapa. Kula mboten ikhlas menawi ponakan Petruk mangke dipun purasara dening Koko Prabu Mandura. Mila kepareng kula badhe nyandhetan keparengipun Koko Prabu Mandura, Koko Prabu sembah kula ingkang ngumiring jeng karo paduka Kanjeng Koko Prabu Ndarawati.